iso malah kaya aku. Nanging papanggene aku pembuktian kowe apa aku sih bakal mati. Sepiro kekuatanmu, sepiro piandelmu. Ayo, buktekno ning pengarepan. Aku bakal nandingi kelawan. Jok ana kendal iki. Woi, aduh. Wah, enjak. Wah, cakpo. Paman, Apa? ora ana jamak kumrae. Wong mati saka kekan utang. Sing mbok karep kok piye aku manut. Nanging ngerteni ono